dipun tempangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kebiar seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Jaya Mahesa Gumelar tumijil saking tlatah Jambangan Pandan Wangi dipun sengkuyung kalian Moncok Sekuat original ugi Krida Turangga Muda. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran rahayu kalis lir ing sambi kala.
dipunterangaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kebiar seni banteng kreasi ingkang pinaringan asma Jaya Mahesa Gumelar tumijil saking Platah Jambangan Pandan Wangi. Dipun sembuyung kalian Moncok Sekuat original ugi Krida Turangga Muda. Sumangga amirsani ngantos tinipurnaning pagelaran Rahayu kalis lir ing sambi kala. Arwa Project.
dipunparingaken dening Arwa Project. Sumangga amirsani kebiar seni Banteng Kreasi ingkang pinaringan asma Jaya Mahesa Gumelar, tumijil saking Plata, Jambangan, Pandan Wangi. Dipun sembuyung kalian moncok sekuat original ugi krida turangga muda. Sumangga amirsani ngantos titipurnaning pagelaran Rahayu Rahayu kalis lir ing sambi kala.